Tadi kowe takon salahmu. Inji. Kowe takon luputmu. Leres. Kowe salah. Lho kok salah? Kowe luput. Kok lepat? Kowe kleru. Manggil pundi lepat kula Sang Raja. Salahmu mergo rupamayu. Nggih pun pas to. Nalika wanita menika ayu rupane. Mula aku kesengsem. Aku kedanan karo ayumu Maya. Pripun? Aku kepingin sinanding karo sliramu. Mula gelem kowe tak pundhut garwa. Nganti kowe tak colong saka ing kerajaanmu teko ing papan kene. Niatku becik. Aku ora arep gawe ala, kowe tak senggake ngaluhur ana ing kerajaan Malta. Nun sewu nggih Sang Raja Hanun. Maya, Yen iki salah sawijining pengayoman. Lho ngesake wanita wae kok dadak dicolong. apa salah? Lho nggih klentu to. Apa kleru? Mesti kleru. Lupute manggon endi Maya? Yen to pengayoman kok senengane nyolong. Jur kados pundi kawulanipun Sang Raja. Terus kawulane piye, Dik? Yen to Sang Raja niki nyolongan mesti kawulane nggih nurut dhateng panjenengan. Aja kuwatir. Ya kok aja kuwatir. Yen nyolong bondo donya brana picis. Kuwi ala nanging yen nyolong wanita kuwi malah bakal kuncor. Kuncoro. Lah kok sakit. Kuncoro. Iya. Iki lho kok sampe dilanjang-lanjangkan. Luwe becik gelem kowe tak sundut garwa. Pripun? Urung ya? Mboten Sang Raja. Mboten. Kira. Kula mboten sagu. Aku wis tresna karo kowe. Apa kekuranganku? Aku pengayuman. Aku raja. Aku Nalendra. Bisa ngayemi marang kowe. Iki lho. Piye-piyene gagah piteksa. Gagah piteksa. Bagus. Bagus. Cakrak wibawa. Sakrak wibawa. Nanging kurang setunggal. Kurange apa Maya? Kurang ajar. Seneng sampean? Oh seneng to. Sengok-sengok. Wis sakne Ora ati. bayar. Gratis. Kuwi sing digoleki. Ya. Aku kakung kowe wanita. Aku lanang kowe pawestri. Mula gelem ya, Mas. Boten, kula boten sagu. Gelem ora? Boten. Gelem ora? Boten. Gelem ora? Boten. Gelem ora? Gelem Boten. ora? Oke. Penak apa? Pratresna kok penak. Sapa manis kaya sira. Kanjeng.
Cidro ing papan kene ora ana sing bakal tetulung marang kowe becik. Inji. Kowe manut. Yen kowe manut kepenak teman he. Sang Raja. Hai. Kula mboten badhe manut. Awit kula mboten tresna kalih panjenengan. Witing tresna jalanan saka kuli. Yen tok kulinake, kowe mesti bakal tresna. Pripun? Ora tresna kok dikulinake, malah blinger. Lha mong ora Boten. manut apa ora? Boten. Urun apa boten? Boten. Gelem. Boten. Gelem. Boten. Gelem ya. Ora gelem. Aku yang pengayomanmu. Yang kaya panjenengan nggih kadang Sopo kowe? Aku patih balik takon sapa sakenane patih ucapan semangat Pengayoman kerajaan Malta. pengayoman Aku Raja Hanu. Hei, Patih Hopta. opo kang dadi apa Tadi kue tetulung marang Mas. wis jamak lumrahen to aku ketulung kelawan kusumaning ayu Deimai mergo iki mono sesembahanku yo pangarsaku ning ewa semono kowe wani gonjak kelawan kusumaning ayu Deimai mula kowe kudu pepitungan kelawan aku Joko Malungko. opo kang dadi apamu lan ngatoni kelawan kusumaning ayu Deimai laku penting Wani madhep jroning palagan. Anding ana aku ayo yen kesatri Sang Raja. Sopo sing arep tutulung lan kowe? Nanging kula mboten Ae pepatih ing kerajaan ora ana apa-apane ngadepi lan. nanging kula mboten saged nampi tresna panjenengan Sang Raja. Mumpung perkara iki durung nganti rame gelemo. Boten. Gelemo. Boten. Oh, Boten. kelekku tak tete mana-mana. Aku matur nuwun. Sampeyan bisa nulungi marang aku. kabeh kuwi wis dadi tanggung jawab kusumaning Kaya mangkon. Belum. Wah. Yo kene apa kowe iki mau kaget sawise mangerteni tenane aku. Malah ana sing buari saiki alah yo. Sang Raja. Barang ana sang senopatiku. Yo. Sing maune sampeyan pamer bagus. Barang ketekan senopatiku. Iya. Saiki ketok butek sampean. Maune bening ning ketok butek. Aku Iya. budak Butek. anjen iya. Iki ya bening. Kowe ora usah mlepuk. Bening. Aku ndek nom yo mbari. Ya sang senopati. Kanto. Kowe aja cedak karo
sesambungane apa lan Maya? Aku iki mau kalebu senopati ana ing kerajaan Ikate. Dadi kowe senopati ing Ikate. Kowe kalebu andane ngayaka kerajane Maya. Kabeh kuwi mau. Nek ngono tiwas kebeneran. Sapa kang dadi arep? Duwano Dewa. Aku senopati Yuda. Senopati Yudas. Kowe becik ora usah kowe ngayomi marang bendara. Rungono ya. Tenane niatku apik. Aku kepengin boyongi Maya. Yen wis purun tak pundhut garwa minangka prameswari ana ing kerajaan Malta. Ra ngono to ya. Aduh, sang senopati. Bokongku tluk rawa kabeh. Bokongmu iki mau kok. Iso, coba iki tambah nono. Bokongmu iki mau dijawe ngono kok piye? Heeh, diawa to. Senengen. Senengen kowe. Oh. Dadi koyo ngono, Kak. Yudas. Nek kowe kena taeman aja cantuk lawang perkara iki. Kowe ndang minggat saka bawah. Tiba kosok baleni. Yen pancen kowe iki mau gelem taeman, aja kok bacoke anggonmu duwe tresno karo Yen aku mbaca Maya, aku bakal dadi pepalang. kelakon mati jenengan. Sing hati-hati. Pasti mati. Hus! Ho! Pus! Pus! Senopati Mahdi sing bisa ngentasi karya jebul mungsa mono kowe anu. Mati. Sopo meneh? Senopati Mahdi kol agling kerajaan Ethiopia. Nek ngono, kowe ora bedane karo Yudas. Pancen Yudas kae kanca roah. Kowe uga senopati ing kerajaan Egypt. Pancen bener anu. Mati. Najan aku wis aku arang raja. Aku raja. Aku Nalendra Malta. Ora bakal mundur saja. Yen kegayuanku durung kasudah. Yen wataing satrio, ayo adepono senopati. Keparan! Aku arang keranjang. Isih wani karo Mahdi. Isih wani kowe anu. Ya, aku percaya. Aku percaya lan kowe mati. Nanging lali-lali den eling. Nek tatuning raga kena ditambah. Nanging yen tatune ati tak gawa nganti tumekeng pati. Lamun to aku tumekeng pati. Lungokke tembungku kampung asli. Yen patiku iki rekoso, patiku lara, nanging Nanging opo anu? luwih rekoso patimu sampeyan mati. Anu. Welo. Nuwun. Rahayune ana
Senopati mati dawuh katimbalan lan sliramu Senopati Yudas dawuh kula katimbalan. ingsun nelake guring panuwun kang tanpa pepindhan dene sliramu sakloron gedhe tanggung jawabe marang negara iki sanadyan kowe wujude mung pangkatmu Senopati ning gelem ngrungkeping bumi ajana ing ikete kene Awit kula menika ngrumaosi menawi to tanggal jawab kula menika awrat mungguhipun negari wonten ing kita lan kula mujuti sumpah kula dados senopati. Nanging sing kudu diweruhi lan dingerteni ya Sang Senopati Dawuh katimbalan rikala semana ingsun ngancen nganakake Giri Sayembara ning sayembarane kuwi mung sawiji ya kuwi sapa kang bisa ngundurake putrine ingsun ing kono bakal tak paringi ganjaran ya kuwi ora liya mung putrine ingsun dhewe monggo ana tetembungan gadah nanging ora gaduh wenang murba nanging gumantung marang wasisaning putriku ra ngono to Teh menika leres. Nduk Dewi Maya Iki dawuh katimbalan Sang Rama Raja. ana senopati sakloron kang kudu mbok tampa minangka dadi garwa prames minangka dadi garwaku ya Nduk Inji Sang Rama. mula enggal bloko marang Sang Senopati saklorone iki Sayembaranipun menika rak piyayi kalih. oh. Monggo pun sayembarake menika namung badan sajuga. Mawi ngaten, kula kedah ingkang milih Rama. Mergo kabeh mono mung sliramu kang bakal mengku kok Nduk Mawi to kados ngaten kepareng kula badhe miwiti Sang Rama Raja. engkal wiwiti Yen tambeng pangestu Ibu. Iso nggih. Paman Patih. Yen tambeng pangestu kula badhe milih anesipun ingkang dados garwa kula. Yudas Senopati klemak-klemek ora duweni tanggung jawab. Yen to aku ora ana senopati mati, mesti aku wis lakon diprawusa dening Sang Raja. Apa? Kyai Kakung kok kaya ngono. Klemak-klemek sira. mergo wong jejodhoan kuwi ora cukup mung sedina rong dina Kurang tanggung jawabipun mawi kalih wanita, Rama. Benten kalih kula. wah Kula saged nyedani Sang Raja Hanung saengga panjenengan uwal saking bebaya. Senopati mati, aku maturun banget kelawan kowe. Tanpa pitulungan mbok menawa aku diprawusa lan dibradat meneh dening Sang Raja. Dasar piyayine gagah piteksa. wah Cakrak tur wibawa. Menawi numpak turangga katon gagah. Mesti tanggung jawab kawan wanita. Pun cetha niku kula. Nduk hati-hati karo Senopati mati lho Nduk Oh, ngaten sih. wong dene kuwi wis kena penyakit gula Nun sewu malah mboten satumbas lho. Oh, ngono. Lah kaya ngono to Sang Senopati. Malah gratis. Sang Senopati mati ora maido. Gagah piteksa tanggung jawab kawan wanita. Mula kanthi kuwi ya to sing tak pilih ora ana liya ya mung Senopati Yudas.
timbalan kula. Wondene kang dadi gandhelaning putriku ora liya mung Senopati Yudas. Panjenengane tak aturi aja nganti murina ing penggalih. Kula saged nampi perkawis menika. Menawi ingkang dawuh Gusti Ayu Dewi Maya. Kula napa wontenipun. Awet kula ngrumaosi menawi toh kula menika kawula wong ing kerajaan Igeta saengga kula boten wani mancai dawuhipun Ndara Putri Dewi Maya. Sak ora-orane ya kaya ngono kuwi nanging ingsun uga nelake gum panuwun awit saka paling marang ingsun jeneng sira bakal tak undhake pangkatmu ora mung dadi senopati nanging ana senopati kang luwih dhuwur pangkate. Namung wis tak akeh dawuh. Kaya ngono ditrimane ya. Ndok Dewi Maya. Iki jauh katintelan Sang Rama Raja. Wis terang terwaca dawuh ingsun marang sliramu lan marang sliramu Madi. Ayo genduk bali ajak kondur ana ing Taman Sari Kejo ya, Ndok. Lah diwano kula kalih Sang Senopati Yudas Sang Rama. Ayo bener. Bareng Si Rama. Hati-hati. Sang Senopati, ayo bali merga perkara wis tak anggap rampung ana ing iket kene ayo. Ayo. Ora ngerti rasane atiku, Maya. Dak rewangi aku. Senopati ning kerajaan iki